Ayo rosoteng, saya rosoteng, saya rosoteng. Ji, wes. Wes rada cetek lagi kondisi. Nah, ngene. Ji, berapa? Loh. Kopak kopi ya, Jan. Kewesel iki, Jan. Bonger tenang, guys. Piye iki? Wah. Ternyata bojoku nyuting. Kopak kopi terus, guys. Wajibane wayahe ngopi wayahe. Lah, wes delok kamera iki. Delok iki karo delok kameramu iki, fokuse iki. Aja ngomong ternyata di syuting. Aja sadar kamera, aja sadar kamera. Kamera iki maksudku ternyata syuting. Iya, jadi ngomong nak. Piye Pak? Pokoke fokusmu kopi kopi wong jolak-jolak kopi jebul wae nek kamera iki lho kayak. Iya, iya. Dadi aku gawe kopi, guys. Wes ngono. Apa? Kopi terus, guys. Wong padha njaluk kopi ae jan. Yo wayahe ngopi to wis jame lho iki. Jagune sarep luruh meh kok yo ora kopi. Apa saiki dadi konten? Gawe kopi konten, guys. Wah, wis. Wis. Dadi wis. Terus. Jadi artis, guys. Ngomong-ngomong lucu mong kira diomong lu naik. Layak kopi ini kok. Ngomongannya grit kayak mbako wae grit. Tepat tukang sopir mbako wae grit lagi ya. Mas Mulya ya mas menjadi artis, guys. Tukang rawel. Halo, guys. Halo, guys. Iya, dibuka. Iya, dah gitu. Hah? Iya, nih. Udah kok gue sebentar ngomong. Ya, aku sih ngomong. Gue mau yang jadi artis masih dua loh. Guru-guru, guys. Dan ini si kele terus guyu. Iya, lagi ceritanya. Akhirnya jadi artis loh. Ketemu nampak. Berarti nemu bejane. Berarti pas banget tau momennya laku merentah. Tenang. Ngene strategine. Wis ana waktu terus nih. Channel Sairo Mapak lur, jangan bosan-bosan tonton videonya lur. Yo, lagi nyambel pun di konten, guys. Mikir ngopo iki? Areng nyelat nek iki. Apa iki? Beras. Dadene tepung. Oh, oke okay, tepung. Kewi apa? Tinggung goreng tempe. Iya. Jarane ben hemat. Oh. Tuku terus tepungnya larang, guys. Nah, dua beras di dasar no tepungnya. Lagi larang lagi abu, iyo. Iyo, ben, tapi kan tak edw. Beda ya. Nah, kopinya kosong ya, masa ya yang kopi nih. Iya, kopi. Ini yo, sat. Kopi sih. Wong videone payu 4000. 4000 perak. Lha iki ning warung 3000 karo bagian 1000 ro. Iya, yo. Tambahan gorengan. Ya, mbak gorengan. Entek lha kudu pulsa ora entek wis iki kok. Ketuman. Pokoke ora apa-apa, sing penting didukung. Kan malah dukung ra tak kaya. Ini subscribe ora. Subscribe. Tek ora.
Tek ora gak. Lalen dukungane lur, ajak lalen dukungane. Ajak lalen dukungane. Ngomong ngapak. Ora ngapak jare ora kepenak lur. Cek lagi karo ngopi meda, ngopi karo karo kudu rokok goblok. Tidak ngopi rokoknya rokok bodoh. Tapi itu 6 kepriwe. Ngopi rokok. Kayak sampe rokok beradus ya. Hei, ngopi karo bong-bong congor iki jenenge wong napak. Murengi pawon. Iya. Eh, kebalik karo udut. Kalau sing udut malah genine. Balik. Sing dhewe komet yo bu eta untung-untung. Harga video 10 menit ya abot mesti malu cek ora tuku ora mundak-mundak. Lah piro cuma? Heh. Heh, cek 5. Eh, sapa kae? Wis kok sambung nah. Aduh, duh. Dek wingi piye dek wingi ya dek wingi kayak enak kejadian tak terduga guys beloan yang video kuwi saiki saya harap berubah guys berubah menjadi Ultraman. ya mak dongakno mak saya terkenal mak dongakno ya ben saya jadi artis wah raketa jadi artis tukang cuci piring kek jadi artis raketa lewat sak dilet kek rapopo sing penting kan gue semangat hidup guys wah ada perubahan hidup nih. Aduh dia ingin jan kok iso roh kedatangan tamu gak ngerti aku kek aku ora bukannya ora urusan aku kan urusan ndek iki masak oh. Lah ana Mas Topai ngoben Mas Topa sing ngurusi. Lah gak ngerti guys nek ujung-ujunge wi tekan ngurusi nggae film. Ternyata nggae film guys. Rasane kaget. Seneng yo kaget lho. Aku mung tek semenit ora ana sak nyik tok. Tapi yo ngetak ra ketang ngetak yo ra popo. Maksih yo kenaan yo an. Lha iki yo Masku Nurwaluya yo pas banget rezekine, guys. Pas momene rene terus akhirnya melok oleh ngono wi, melok job. Pokoke pas men yo rezekine. Niate rene kan ngurusi YouTube Benda Munet, ternyata enek ae. Yo, karena wis dikei dalan paling Gusti Allah. Yo muga-muga kabeh YouTuber kenongorjo yo iso berubah nasibe guys saka film iki. Semoga lanjut guys. Ono wis dadi filme ngono di omongno lewat YouTube. Tolong ya guys, didelok. Tapi aku gak roh kuwi urusane wong kono. Sing penting kan aku kan mensupport, aku kan melok ke gowo. Raketa sak dilet guys. Bu aktengku piye aku ya bu masuk bora raro. Tapi ya kula malah seneng ae dek iki kejadiane kejadian langka guys. Semua YouTube kena tapi gak kabeh sih mer wong pira tok. Yo semoga ae kelanjutane rame terus seluruh YouTube sing para YouTube liyane wi melokan kabeh. Wes. Sekarang ae lur ceritane actingku wi ya ora actingku actinge kabeh ceritaku lho menceritakan soal Dek Wingi acara Dek Wingi. Terima kasih ya lur bagi yang menonton, terima kasih yang sudah mendukung, tetap dukung seluruh channel YouTuber Kenongorjo dan juga YouTube-ku Sairoh Ngapak.
ada YouTube Masku. Oke, yo terima kasih semua yang sudah mendukung. Yang belum mendukung, dukung dong guys. Terus ngono ae. Cukup sekian. Dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.